Lisbeth Jordi, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu Communicatie Dienst Suriname. One in Kementerian Defensie, one in Waktuk Pung Kassan, sing wiske Pung Kor, cursus gevorderde instructie bekwaamheid, die en in AK. Onder officier volulikor, wis potolu loskam die succes, onat in ons los so tang als wel as oktober sing wiske Pung Kor, non po certificaat. Cursus iki pakian project Makandra, antarani Suriname lande korolondo. Ona dino Senin tanggal 10 Oktober sing wis kepungkur negara Suriname mengeti dah dan marons ongko 48. Ona macem-macem papan panggonan kaya dini ona Vankelijkheidsplein lan Palmentuin poton duweni aktivitas-aktivitas. Ona monument maron ona plein van 10 Oktober 1760 ona park kormatan nelei kembang tradisional. Uga Bapak Presiden Chandrika Persat Santoki ngaturi ono kraton presiden ono dah der marons. Sa rampunge Kabupaten Nikeri, saiki ono Kabupaten Marowe na fase ongko telu, dening telesur glasvezel proyek, wis dicumenengake ono dino Senin, tanggal 10 Oktober sing wis kepungkur, ono ing Taira Munggo. Bapak Presiden Chandrika Persat Santoki anggone matur kudu ono telekomunikasi sing bener lewat internet kudu dibenerake ono ing Kabupaten Marowe lan kudu di kemungkinan pembangunan di gedhekake. Lisbeth Jordi, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu Communicatie Dienst Suriname.